Menawi kula nyandhep sinuwun Prabu Brawijaya badhe gantung kaliyan kadang kula pun Kyai Buddha Subaghi. Lajeng luput lan dosanipun menapa? Kudu prawit kula. Kalupane Buddha Subaghi. Paribasan kepethine. Wargawani tumantoko. Mlebur santring Taman Kaptrek. Waning gocak lan putening sun. Mindrawati. Nyuwun sewu ya. Menawi kersa dalem pun badhe paring pidana gantung kaliyan Kyai Buddha Subaghi. Menapa syarat lan sararanipun wonten nggih menika prasangka panunggaken wonten ing Praduta. Menapa sampun jangkep kudu prawit kula. Panjenengan widana kelawan Buddha Subaghi. Merga paugeran Kratu Majapahit ana papat cacahe. Menawi kirang sunggal sebesar menapa Gugate Dipati Jaletmara pambujan Kang angka loro ingkang kalih Pandhawa Kang angka telu nggih bukti ingkang sekawan seksi dereng jangkep jangkep pira jangkepe kedahipun gangsal nggih menika pambela. Sapa pambelane Buddha Subaghi? Kula piyambak. Nek pancen pambelane Buddha Subaghi. Nek pancen kira bisa mujudake Dratmoko. Ora mung Sembagi dadi Bidara, klebu kowe Buddha Pengrawit. Duh, sinuwun namung kemawon ingkang abdi nyuwun nak sekawan dasa dinten. Dene lebet sekawan dasa dinten Pengrawit mboten saged mujudaken Durjana ingkang manjing wonten taman. Monggo Sukadana pun paringi pidana sedaya kula tansah. Buddha Pengrawit kula bakal talan kowe njaluk tempo 40 dina nanging sapa jangkep 40 dina kira bisa mujudake Duratmoko. Ora mung Buddha Subaghi, Pengrawit bakal putus gantung. Buddha Subaghi tetep dadi Ngrobdana. Lampok panjara. Ayo. Dalam menika akhiripun wonten badhe wonten pawongan ingkang lumampah wonten kawasan Kaptrek. Kocak kalian kula pramila badhe sesingit dalam rumiyin ampun pangintos Kyai Widyawati pun datang sing
pangapuramu kalampun pun kakang wani lumuk puno ing taman Sari Mojopahit. Kaget sakjroning manungsa. Kakang udah pernah. Ya, ini. Tapi kados menapa kakang udah pernah? Apa yang taman iki kerawan tamu kakung ini? Tamu kakung. Iya. Boten wonten kakang udah pernah. Ora ini. Boten wonten. Apapun kakang diparengake diedah sajroning taman. Monggo kakang. Diajeng Mindayawati. Yen to pawon kae. Kepengin mlebu ana sentong becok lawana. Iya. Weneh ana dalan ya. Monggo kakang udah pernah. Monggo. Ya ini Mindayawati. Kalau katimbalan kakang udah pernah. Tak kira pun kakang ora susah ngledah sajroning taman. Kok mudeng Wae. menapa kakang udah pernah? Pun kakang kuwi katalipian. Yen kadangmu sakloron yo garwane pun kakang rantekan dalah larasati. Katemben wae garbeni suku. Kamu kok ing sapa pamituke pun kakang keponakanmu kuwi nidam. Ning nidame kuwi aneh. Ini jamin boten melimah. Nidam menapa niku kakang? Nidame nyuwun ngambil sangsangan. Nyuwun Kok aku iya. Diajeng Mindayawati. Nek pawon kuwi ngambil lawan sangsangan weneh ana aku bakal manggon ana sajroning giwangmu. Ije kakang udah pernah. Yen to kambok rantekan Larasati niku badhe ngambil sasaran. Niki nggih kula ngaken. Kok mboten sias kene napa lho kakang udah pernah. Kleru Klentu. pun kakang kuwi nopo saka mbak yumura tekan dalah alasan ora sangsangan nanging nyuwun ngambil giwangmu. Giwang. Nek giwang niku boten kula keparengake lho kakang. Yo kene Niki dipun pembahasan. Diajeng Mindayawati. Weneh ana giwangmu. Aku bakal uwal saka giwangmu ya. Nggih pun kakang. Ulun giwang. wani mancing dusta nyang taman Sari Mojopahit. Yen pancen kendi watak satrio. Ayo, adono Joko Sundang. Murid wiridan pertapan Mahamel. Ayo ngono. Boten kula atus. Joko Sundang ora susah pun kakangmu ya. Ya Nur Gunung Kakingaren. Nak Mas Dipati Ugo Pengrawit tumeka ana ing Mahamen. Apa pancen tindak nglangke apa ana kawigaten Mas? Pisan pancen kula kapang kalian Bapa Ajar Kudang ya. Jangkep kalipun wonten wigatos ingkang badhe kula nyuwun diterang kalian Bapa Ajar Kudang. Ya wigatipun menapa leres Bapa Ajar Kudang kagungan siswa ingkang nami pun Joko Sundang. Ya. Lah utang terus terang kang pakno lejeng alias. Den Joko Sundang kuwi kalebu wiridan ana ing Mahameru. Menapa bapa menika sampun mireng kabar wonten ing Mojopahit? Dur ana kabar apa? Joko Sundang damel geger kember rewet-rewet wonten ing Taman Sari nggonjak kalian putra dalem Mindayawati. Kamangka ingkang kadakwa menika Dede Joko Sundang malah kapara kadang kula pun Yayi Kudu Sembagi.
Babar pisan aku durung krungu kabar yen to Joko Sundang andher beni tumindak kang dista kang kaya mangkono. Pramila kula paring kabar kalian Bapak awit kula nampa dawuh saking ngersa dalem sinuwun Prabu Brawijaya mrene kula kedah nyepeng si Joko Sundang. Dadi gedhe cilike kang sira tumeka ana ing Mahamel nggih njaluk senjata pitulungan lan aku leres ya. Ing aku ora beda-bedakake ing antarane siji lan siji. Antarane Joko Sundang lan Sinerawu. Jalaran kang sira gomblet ana ing Mahamel. Nggih, nek pancen kang sira kepengin nyekel anane Joko Sundang. Aku manut. Kemana? Ada para Joko Sundang wiritan saka pertapan Mahamel. Pemberamit ngerti yen Sundang wiritan saka Mahamel. Joko Sundang piye yen nyoto-nyoto kowe kanoman kang digdaya kang linuwe ayo yen kowe iso Udo pengrawit dipati semoten bakal manungkul ana ing pengarepan itu pancen mungsak teko gendi bakal tak lakoni tempo patang dino bisa ngeraket Durjana kang bidang lawan putra Sun Dewati apa sekelakon sampun kelampahan mboten kitang dereng jangkep sekawan dosa kita Durjana ingkang mancing wonten taman sari panjaring Sun yen to ngeraket Durjana ning yo kene Pemungkah oleh benda patung Kratono Jepang tanpa Durjana tanpa suara menika sih iki kan di Kratono kula ngertos apa rutinan kan di Kratono maning godakan Sun Dewati awet Durjana ingkang mancing wonten taman menika sakti pramila saged mlebet wonten ing salebetipun Genti Praja karena ingsun kan ing nopo monggo mangpersan Lawa jebule. Kowe aja adoh. Kowe kondo njaluk tempo 40 dina. Bisa kelakon kemujudake durat moko ning Kasratan. Sawise kendi Pratana Bati. Orang Durjana malah muncul lolosan gedhe. sinuwun Prabu cadah duka kang kathah awit saking lipetipun si Durjana ngantos semembo lawa putih nanging sinuwun Iya. tempo kula menika tasih sekawan dinten pramila jangkep sekawan dinten mboten saged mujudaken Durjana monggo kawula
panjenengan iku pun sepuh. Ya gini yo. Kok inggih ampun goroh kalian siswanipun. Aku iki dadi wong ora goroh. Jarek. Nalika semanten kula sowan wonten ing Mahamir. Saka Sundang saged ketepeng menawi sampun saged mlebet wonten kendi. Nanging nyatanipun kendi kula sowanake wonten ing Mendapi Mojopahit. Kula aturaken kalian sinuwun Prabu Brawijaya. Kendi kula panting mboten kawujudan Joko Sundang. Nanging kawujudan Laut Putih. Kawulur pripun? Ora kena sinonggo gampang. Lha suparase iki ndak Macak abjur-abjur gawe pangeran-meran. Nah, Mergo kae muridku. Andane yo. Mulane wong wilayah cepu nak kepengin sekti kaya Joko Sundang kon moro nggone resi diajar kodang. ampun kadang kula nyuwun ya. Cepengipun Joko Sundang sangat Iki Jolo Sutra utawa Jolo Ranti. Nek nganti kira bisa mungkasi apa kang dadi pakar dene Joko Sundang. Aja anggap aku gak ana. Salah surup. Wah, kowe ora dang kecekel ora barbar. Arep bari to. Kangelane mbok kon ngusungi sapa? Musuhi panjahe. Menika sinuwun Durjana ingkang manjing wonten Taman Sari. Jiwat kalian ingkang putra. Sopo jatine iki? Kula pun Joko Sundang. Joko Sundang. Nggih. Kowe wani pabran menengkat Mojopahit. Kowe bakal ngucap lan putra ning Sundang Dewata. Pancen leres kula lumebet wonten ing Taman Sari Kaputren. Gonjak kalian ingkang putra Dewa. Mula saiki Joko Sundang wis kelakon kalangkat. Kowe bakal nampa pidana. Pidana saka Drengseng. Pidana kang bakal tak patrape kan kowe. Sesuk tak prolas. Joko Sundang Ampun suwe-suwe. ngono. Sakino. Tapatenan. Tapatenan. Terus kan Joko Sundang tapat. Tapatenan. Sing arep ngono. Sampai beli piye? Sampai beli piye? Arep tuku iki padha ae iki padha lanange kok iso. Kok dadak Lho, isih eling karo aku. longke to penjamiko guru kula jaman kuwi sejoko baru. Zaman apa? Jaman Asura. Ya ya. Kang sira arep tumindak apa marang nom-noman kang aran Joko Sundang. Joko Sundang wonten pihak Candala mbandrek jinelam bangsir paten atma jenis. Terus Pontrep lan kibo. Joko Sundang badhe kepidul mati. bakal mbok pateni. Terus Nek kang sira bakal mateni karo Joko Sundang. Padha ibaratake ketok-ketok lan nek sakit aduk gunting kapuru. lha kok penjasa kepidul. Bakal kelangan kan. Ya. Wonten sesampan menapa? Panjenengan dening Joko Sundang. Joko Sundang kae mono putrane Kang Mas Ratu Sigaluh Banjaran Sari. Menawa kurang percaya iki aku. Lah iku anu atene iku
Akte lain. Loh, sluku-sluku Di tengah ini ngoten. Lah wong layang kok ada rokok iku piye? Sak ketekele ya biyen iki ora ana kertahanan. Anane Surya kuwi. Joko Sondang, Nggih kula kan. ya gede pangapura. Senajan to ingsun didrep ngayoman. Ora ngira bapan pisan, yen to sliramu kuwi putrane Kamas Bandaran Sari. Jujure kok durung kelakon nang Pidana Pati. Romo Guru Sunan Kalijaga. Undang-undang terus sae iki ra barbar piye kok. Arane menika putripun Kamas Bandaran Sari Sekalu. Pramila Tresna dumateng Atma Televisi Mindawati. Ya. Panjenengan kok dados sen. Dene kudu ana. Ing ari klenggam menika. Joko Sondang ingsun judaken dumateng Mindawati. Kaya ngono. Mboten namung menika. Saling sere panjenengan dados ratu ing kraton Mojopahit. Joko Sondang badhe ingsun jenenge ratu ing Mojopahit. Joko Sondang, Nggih kula. ing ari klenggan panjenengan bakal arah prapon. Jeneng sira tak sengkaku minangka dadi ratu ora Oh ngeten. Kula kedah jumeneng minangka ratu. Iya. Nggih. Nggih, lah dene kula sampun jumeneng nalindra wonten ing Praja Majapahit. Boten pantes kalamun to kula nyandang jimat asma Joko Sondang. Nanging kula badhe tambah jimat asma Prabu Maling Laras. Prabu Brawijaya maling laras. Lan Yai Dipati Kundo Ngrawit Kula sinuwun. rening lakon iki wis rampung. Nggih.